Wong Jowo Deni Suripan Sadi Hutomo. Wong Jowo Ojo Jawa. Jowo Jawa Jawane Kadang. Apa siramu Jowo mitraku? Geni apa ngiris atiku? Ronggo Warsito Rak Aristoteles. Yoso di puro lan Socrates. Podo teni pujongo linuwo. Podo teni pujongo kang aku. Yen kok semak buku filsafat. Yen kok semak ilmu masyarakat. Mau ana siji kiblat. Kan ajine ora mekak. Kan gawe ati grantes awit wong Aristoteles lan Socrates sinebut sinubyo ukara rinonjan kembang maneka. Oh Rangka Warsito, oh Yoso Dipuro, awit apa basa Jawa kang ora bisa diwaca, awit apa mung basa Latin kang bisa anuntun batin. Wong Jawa ojo Jawa, Jawa Jawa Jawane kadang. Apa sliramu Jawa mitraku? Kenya kok ngiris atiku? Kejubung ungu ing taman kudo. Iki kahanan kan nembe teko. Apa sliramu bakal ludo? Melu-melu anyung bar dodo, wiwo witeles bodong, tabe-tabe sunan kali. Kita ngatek engkrumbol serengenge